Mariono. Wong ayu aku tuku jeruke sak kilo iki piro regane pirata yu aku selawile entuk wae mas sampean tiliki entuk to sak bakule aku siap ladeni jeruk mode pancen yo manis tenan manis mas tak onceki kuning semut coklat mari yo coklat sampean dalam tak pacar pripun dalam ora yo jeruk mudik pancen yo gudi tenan caya bakule buka hati jeruk emas pancene yo dadalak tenan to iki ngono jenenge jeruk walah jebule jeruk bali sing super lho mas apa ya lagi tenan yo sik wong ayu aku tuku jeruke sak kilo iki piro regane kok munda sak kilone tambah super mergo sing tuku kok bagus rupane apa entuk dek tak tili idise ora betah aku selawile tenang tak ojai kuning semua bang yang ngono mas gak usah kok bayar waton sampean gelem ya gelem toh jeruk mudik pancen yo good di tenang bakul lenggu ke hati